pirang sindene kriteriamu nek milih calon pasangane sing kaya apa? Golek bojo niku mboten sahayu-ayu, Mas. Yo kabeh wong lanang nek normali milih wong wedok sing ayu to. Niku sampean sing tidak logis, sampean di bojo ayu-ayu sampean openi. Heeh. Umur 20 tahun ijek ayu, 30 tahun ijek ayu, 40 tahun ijek ayu bareng sumben umur 50 mesti raine kotot. Golek bojo niku elek-elek lah sing penting awet. 20 tahun ya elek, 30 tahun elek, 50 tahun ya tetep elek. Tapi kowe upama karo bojomu ambak elek tetep mbok sayang ya. Tak sayang, Mas. Upamane. Piye? Upamane ngene iki nek mbok tinggal tanggapan sampeyan ora mulih suwi. Ora mulih 3 dina wisan, Mas. Upama ngene iki bojomu dicolong wong, diculik wong lho piye? Upama Diculik wong, diculik wong, terus wonge sing nyulik ku mau njaluk tebusan. jaluk tebusan. Diculik wong njaluk tebusan mongko tanggap aku ratek rame. Tebusane piro, Mas? Upamane 300. 300 yuta. Heeh. Lho, ya ora kuat ta, Bos, tak umbarne ya. Wong bayaran iki ora jelas ya sampean pripun. Lah upama bojomu diculik? Lho, 300 juta? lah kok terus pripun? Berusaha nggih mboten saged. Gak iso. Lah jarene sayang. Lah nek sampean upama, Heeh. sampean di bojo, Heeh. sampean tinggal Tak dalam. tinggal tanggapan. Tinggal tanggapan delalah bojomu kuwi diculik wong, njaluk tebusan 200 juta pripun sampean? Ora masalah aku. Tak los nih pisan. Loh, bojomu dijak ning hotel, Tak los nih. bojomu lho dikeloni lho, Bos. Tak los nih. Loh, lah nyapa mbok los nih? Lah aku duwe bojo. Oh iya iya. Iya iya. Wong kaya maune arep di bojo gathuk sinden ya ora sida. Ora sida. Oh iya. Iya iya. Iya iya. Wes rasa ambas. Lah sinten iki sing kadhawuh nek kula nyuwun sewu lho, Mas. Heeh. Kriteria seorang laki-laki kan boleh memilih. Betul. Laki-laki boleh memilih, wanita mempunyai kepastian sendiri. Heeh. Wedok menang nolak, lanang menang milih. Milang milih nek kula nggih tetep milih sing pesek niki. Oh, sing pesek. Pergo pesek niku ambekane sithik awet urip. Di sepoti ya, kan Iya. ngancani awakmu. Jono. Sepotana to, ben gumyak. Yuk. Hey! Seleramu Mas Lendro. Nggih. Jare njaluk sing pesek. Lah iya, golek persindene modele kaya mangkok soto ini. Kaya mangkok soto. Lah niki lemu ndek kaya kula. Lah nyatane ya mbok pilih. Lah pripun nek gak dipilih lah kan pun gathuke to, Mas. Oh pun gaduke. Kula ndek entuk ndek sok ben anak-anak padha botol Yakul. Disapa sik. Selamat malam Pilujeng Dalu, Mbak Yu. Selamat malam. Tiba iso omong. Lho, yo wong jenenge macak sinden ya iso nembang iso omong to ya. Pripun paring asma sinten Cahayu? Sri. Kok tekak men? Coba Lah sindengan nggih, Sri. sing dangu coba panjenengan, Mas. Mbak Sri nama lengkapnya siapa Mbak Sri? Kula Sri Wahyuni, Mas. Sri Wahyuni. Nggih. Dalem saking pundi Cahayu? Kampir. Ngerti kampir ora? Aku nek kampir gak roh ngerti ku guyangan aku. Mangsaku sing diapali kok. Mbak Sri menika sampun kagungan garwa napa sampun imaman napa tasih legan? Tasik Legan. Oh, legan. Tenan pora. Nggih, Laras. Legane berarti bebas lho Mas. Bebas. Heeh. Cara kendaraan ono plate kuning, Bos. Apa kuwi? Kendaraan umum sapa-sapa entuk numpak. Nek ning panggung oleh numpak, nek ning ngisor ora oleh. Kendaraan Mas Tesa. Kendaraan. Ibarate Yo yo. Numpak panggung. Iya. Ya. Iya. Mbak, nyuwun sewu, Mbak Sri sapa mau?
Sri Wahyuni. Sri Wahyuni, kriteria pasangan seorang laki-laki, seorang suami yang diinginkan dari Mbak Sri orangnya seperti apa? Bagaimana? Betul. Ya dalang. Oh, kowe iki wis ketok. Terus. Kok iso? Ya iki dalang kowe, wis sabar yo, sabar. Pancen kuwi nek sing kono iki ra cocok-cocoke ya pesek-pesek ngene. Sabar. Siji dalang, Kedua apa, Sek? Sarjana seni. wah, loro iki kowe. Sabar. Sing gelem kowe ya iki tok. Sabar ya, Dik ya. Ketiga apa, Sek? Cilik dhuwur. Lah iki lho wis Pak Barok nyuwun sewu. Nah, Pak Barok iki sapa ben penonton roh? Pak Barok niki pakmu karo Pake dhewe kok lali to. Iya, pasti ben penonton roh. Pak Barok niki bapake Mas Akbar. Pak Barok niki dilongkas tahun dudo rampung mengke nikahke pesek kali Akbar. Oh gak bisa. Lho, lah kenapa? Jilu mas. Maksudnya jilu iki? Pasti jilu ya, Pak? Aku nang siji ku anak ketelu. Oh, ora itu ya. Ra itu. Lah kudune iki Kudune Ini piye? jiji roro. Jiro. Bojomu anak kepiro? Eh? Bojomu anak kepiro? bojoku mbok maroto aku anake aki yo, Mas. Oh. Pirang-pirang angger desa enek kok. Entah. Anak limo kok barep kabeh pakku maroto pirang-pirang. Mbak Sri, Yeah. apa yang ingin diucapkan Di untuk acara? malam hari ini untuk warga Talun? Nggih, semoga masyarakat Talun bahagia selalu, Amin. rezeki melimpah, Amin. guyo perukun, ayam tentrem gemah limpah roh jinawi. Betul sekali. Sing diutang muga-muga utangi ndang Lunas. Sing lara muga-muga ndang Dang mari, Sing urung duwe bojo muga-muga ndang entuk bojo jodoh. jodoh. Sing wis duwe bojo muga-muga ndang Tambah neh. ndang duwe anak, Ndang duwe bojo anak. ndang duwe momongan. Mm. Mergo wong omah-omah iki ora duwe anak iki padha karo kilangan kurang jangkep. Mm. Badhe ngaturaken tembang menapa, Mbak Lah Sri? menapa? Sik Mas iki. Lah menapa? Nyun sewu Mas Akbar ki kok Nggih. lali aku. Ki mau ana piyai kene putrane ingkang badhe nderek nyumbang swara utawa Habis ini, swara. habis ini ya. Habis ini nggih. Ya, heeh. Iki bawanana sik to? Heeh, lagune mau lho, apa mau? Napa? Yongko. Ganti lintang asmoro, Mas. Lah ki mbok jak omong delok kas sing ngalih anyang-anyang malah. Mau gubuk, saiki lintang asmoro. Nah, Ya, ora masalah. Rama. Yuh, sawerne. Monggo, Bos. Go. Los pokoke. Ya, kandel ya duit Lah iki. yo gelange gedine ngono kok. Anu bawanana Mas Lindro, heeh, karo ngendone swasana. Oh, Sembarang nggih. bawane sembarang pokoknya pelok. Pelek 6, Mas. Parunan kali sampean nggih. Nggih, nggih. Nah. Apa? Dawa ngayu pepujaning ati Karo digandeng tangane. diajeng garwanipun Kakang wong ayu Injih, Kakang. sliramu ngersake apa bakal tak pundhutke lamun ra njaluk mudune lintang kelawan rembulan wong ayu Nyuwun mobil Pajero. wis ora usah nek kuwi rasa rabi ra apa-apa Ora di duit. ragate kelarangan kula aluk tuku elek-elek lah nek murah Terus kaya ngene wong nandang asmara monggo Mas piye cakepane? apa Apa mong awakku dhewe. pancen awakmu dhewe sing urung duwe pacar Liyane wis duwe kabeh. kabeh Lambe bulan. Duh dewa Jawataka Terus welasana mring mami Kayak ngeterne anake sekolah Salim sik le. iya mae Mik sik ra. piye to pesake? Lah kan anake. Oh ya anake. Iya. Mesti mie putih, banyu putih. Kok biasa kok nek ngelak. mbokku koclok Emang iya. Terus. ayo awakmu Ah, ya makmu sek. ayo jajal kowe Umpamakna nah
mosok emoh karo Mas Lindrono, mosok juk kriteriamu. Mosok gak masuk. Bos campur sari lho kuwi. Loh. Bos Waduh. campur sari The Lah Bagong. ya wetenge melentring. Bos campur sari The Bagong. Omong nih Mas, omong nih. Kuwi ning Apa, kono ya? lari sih ra omong. Bos. Bos campur sari. Petani sukses. Heeh. Atur nih Mas. Aku yo roh ke statuse. Heeh. Sampeyan ngerti ra? Heeh. Sapine kula pira? 4. Iya. Sikile. Sitok berarti. Ini yang penting 4 sikile. Iya. Sikile 4. Lah kok lombok, tebu apa neh Mas? Tebu. Terong. Heeh. Kowe Wabe mbok doli Mas, Mas iki nggone sapa mertuamu apa nggonmu dhewe? kowe gek tanggaku tak foto. Walah ben ketok nek anu Ger iya. sibuk ngono lho. Heeh. Cahayu. Tanpa ya. Tanpa prau sasat sarah ing jelotri. Ayo bareng mang telu ya. Ya. Di sing asik. Lho bareng iki di sing iso lanurane ya. Oh iya. iya. Cakepane piye? Idam sari as. Ya, bareng ya. Ya. Sak pira larasmu Sri? Nyi. Sak pira? Nyidam. Ya wis bener-bener larasmu. Sampean Nyidam. Sak pira? Nyidam sari. Padha, padha. Ya bareng ya. Ya. 1 2 3. Nyidam. Nyidam. Sapa mung larase ra penak mung? Sapa to? Ya sak nyi, Tah? nyi, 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 Nyi. sak nyi. Nyidam. Lindro, Lindro. Ni. Masih aku pas. Nyi. Oh ya pas. Pas, ayo. Ya. Si loro telu. Nyi. Sapa larase ra penak mung? Larase ra Iki lho, penak sapa? iki lho. Lambungmu kuwi. Iki lho. Mas sampean mboten sak melu-melu, Bu. Wong ora nyekel mic lho. Ayo. Mbok salahne. Yo, jasa nyi. Nyi, sak nyi. Ni. Nyi sak. Ni. Nyi. Kayakku kleru nyiliti lho. Ngene harus nyi. Ni. Nyi. Hmm. Nyi. Hmm. Wis padha. Nyi. Ndro, ndro nyi. Ni. Ya, ya. Ya. Nyi, yuk, Ci, bareng yuk. loro. 1 loro telu. Nyi. Oh, sampean ngono kok. Ya, sareng-sareng. Ya tenanan iki. Nggih, leres nggih. Apa ki tak tembange apa? Dereng Urung dinampung. Oh, udah rampung ya. Nyi, ya. Ya. Nyi. Ya. Nyidam sari as Dawahke tembang menapa menika, Mas? Yo gawane ora apa-apa. Oh, ndak apa-apa nggih. Gawane. Ya, sesarengan Asta Brata. Mangga buka celuk. Coba kayak apa? Ya. Osin
Pun bergoyang. Tembang menika pun aturaken sedaya perangkat nggih Mas. Siap. Langkung-langkung Pak Sardi. Oke. Terima Yudi. Sineksen tangilmu semono janji pasedyaning tansah kumanteleng netra rinoso karoso rasane iya Nalikan leroe atiku lamar sira nganti mati ora bakal lali jagae lintang Terima kasih Mbak Sri. leres tembang menika kula kintunaken sedaya penggemar netizen ingkang wonten YouTube. Oke. Kurang lebih ada 3.000 pasang mata. Alhamdulillah. Untuk yang ada di luar negeri Nggih. ataupun yang ada di dalam negeri. Nggih. Wabil khususon penggemar panjenengan Mbak Nggih. Yatmi saking Batam. Oke, Nah, kalau mau wonten adik Oh, kula adik, nyobain, ya adik. monggo. Ada yang mau dono swara. Betul sekali. Nah, menika. Kadosnya nggih saking talun mriki nggih, Mas. Leres sebagai potensi. Hmm. Nah, iki impron ora impron iki. Engko ibrane Impron. bagiane dhewe, bagian ngusungi panggung. Kok bagiannya pas tancep kayon. Pron, engko mayang pron nyuro pron. Heeh, nyuro ya kene. Oh, ini. Oh ya. Adik kecil ya. Oke. Wah. Selamat malam. Malam. Alah yo. Koci. Disapa. Selamat malam. Iki kelingan. Disapa itu. Cilik-cilik diopeni bareng gede lali ngono. Selamat malam cantik. Selamat malam. Coba sama Mas Akbar. Mas Akbar, selamat malam. Malam. Aku malah koyo mau kucruk. Maaf, namanya cantik siapa sih? Kok cantik banget? Namanya Wilga. Omega. Wilga. Oh Wilga. Iya. Rumahnya mana? Talon. Oh Talun. Bapaknya namanya siapa? Pengen tahu. Kayak apa itu, Bro? TKO. Dewelga. Sana yang nanya. Nama lengkapnya Wilga siapa? Parinsa Anu Wilga Ramadhaniar. Oke. Bapaknya namanya siapa? Bahtiar Setiono. Panggilannya Pak siapa? Pak Bahtiar. Oh, Pak Batiar itu yang bonang itu loh. Oh, ya Batiar. Anakmu iki. Kalau Mae apa kira-kira ibu? Niku sing rekam niku. Oh, ibumu toh? Wah, bokongnya gede, Bang. Hei! Mama. Namanya siapa mamanya? Yeni Susianti. Yeni Susianti. Panggilannya siapa kalau manggilnya? Yeni. Oh, Mbak Yeni. Kamu anak yang keberapa?
Ketiga. Oh, ketiga. Mas Lendro. Dalem kaget aku. Pakmu jenenge sapa? Aduh, Darman. Pakmu jenenge sapa? Darman. Kok ngomongnya keren, Derman. Nyuwun sewu, Dek. Sama Wilga. Kelas berapa, cantik? Kelas 4 SD. Oh, kelas 4 SD. Kok seperti kelas 5 ya? Yo kacake kok ado men. Oh ya. Kok kacake, Cita-cita cantik. Cita-cita? Apa yang diinginkan? Gak tahu. Pitosi susi anakmu cita-cita kok ya ora roh lho iki. Maksudnya masa depan yang diinginkan jadi pesinden, penyanyi, Artis, dokter, apa polisi? Polisi lanang, Dik. Polwan. Cita-citanya jadi apa, Wilga? Jadi apa, Wilga? Jadi apa ya? Yang penting aja dadi nganten. Sandro, cita-citamu apa? Maling. Ben seneng kowe. Omone maling. Kowe penyanyi apa? Sing halus karo cah cilik kok. Kamu mau nyanyi apa? Nah, kudu menghibur. Ayang-ayang. Yes. Aku gila to suwe-suwe. Kok sak panggung edan kabeh. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang. Ini spesial buat siapa, Mbak Wilga? Spesial buat siapa? Siapa mungkin untuk warga Talun atau mungkin buat Pak Lurah? Semuanya. Yes, saya udah tahu. Ayang-ayang ya, Mas. Sudah siap Adik Wilga? Udah, tapi gak apal. Iya toh arep nyanyi. Arep nyanyi gak apa sih, Mbak Wilga. Mbak Wilga tadi sudah saya dibisikin sama Mas Akbar. Nanti kalau Mbak Wilga nyanyinya bagus, suaranya jelas, nanti Mas Akbar mau nyawer 50.000. Dari sapa Drurai, Dru? Kaya aja ngono. Ora, Dru. Tak tuwapuk. Sakne lho, iki generasi nganjuk lho, Mas. Kudu ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit aku. Wah. Iki lho sapa sik tembang kowe kewirangan lho, iki ditonton 3.000 netizen. Masa Akbar dalang kondang gak sanggup bangetan lho. Yo De yo. Utangi sik, Bos. Ya kok tak sangane. Mbak Nani. Wah wis mbek aku kuwi. Ya. Nyun sewu Mbak Ipang wonge muni aku. Wah anu nduru nek cah cilik munggah tak sangonane 50. Lambi lamis, langar. Pengen laris apa ora? Potensi lho nganjuk lho. Ya. Yuk masih bersama Asta Brata, musiknya Indonesia. Ben Dik Wilga, dibuka HP-nya enggak apa-apa. Oh lah, di paketan ra. Wonyekmu temen. Oh iya. Ngece. Wes mirang-mirangne wong kowe. Kowe melayu ngulon sik tak pacul kowe. Ngece wae. Yo, ayang-ayang. Oh iya. Terspesial buat seluruh warga Nganjuk dan sekitarnya. Asta Brata lo iki. Suka. Mungkin Mas Yo. Padha rasane ati kang nanda sekiting liyan hanya aku kowe labuhan tresna kang mas wong bagus aja lo aja
Victor. Mas Victor, Mas Victor. Nuwun sewu. Mas Victor kacang. Mas monggo Mas. Kompol-kompol telur. Terima kasih. Dewa-dewa ne asmara kuwatno ati kawula. Keren guru aneh. Oh kering minum-minum. Boke ya banget kok malah video tok kok. Si susik banget tegel karo anakmu joget kowe. Duh, dewa-dewa ne asmara. Wah aja mbok pliliki ngono ah. Dek Wilga. Dek Wilga. Coba mic-nya. Mau uang? Kerja dong. Iki yo montolo aku. Nih. Terima kasih. Aja kek nembokmu ya. Aja kek nembok. Kok mbok kek nembokmu go ngeslot malah kok. Mas Lendro tadi juga mau ngasih 50.000 loh. Cek. Nur. Turu utangi sih. Masih utangi sih. Ora iso. Duitku ning mobil ku tak utangi to. Ora mosok gak percaya aku. Gak, ora. Gelem iki ra gelem ya wis. Pasar men. Kowe rasa gawe-gawene kancane. Salahmu aku mau pakane. Kowe kancane. Wes. Makasih ya, Dik ya. Semangat selalu. Selalu ya, sukses ya. Nggih. Pinter sekolahnya ya. Doanya buat Mas Akbar bagaimana? Coba Mas Akbar didoakan. Tambah ganteng. Terus? Ndang punya pacar baru. Iya.
Mbok setrum kok gure. Cakep. Setrum yo. Saksi lagi kita lugu. Bodongane muga-muga Mas Akbar ndang punya pacar baru, karirnya sukses. Amin. Tambah ganteng, Amin. tanggapane rame. Amin. Soalnya pinter sampean gabung karo Astabrata, insya Allah dadi. Amin. Iya. Udah, Oke, makasih. ya, makasih Mbak cantik. Mboke ndak keju lho mboke kene. Lah iya. Mboke ngene sesuk omong karo tanggane, "Wah, anakku nek bengi saoni karo dalange 50." 100 ya laglekmu 100. 100. Sangone karo Akbar 100 iki. Nek ora anakku lho ya masam iso nyanyi nang dhuwur panggung ngono kuwi. Ya masam. Ya. Anu sama Mbah Selim terus Salim. Oh, sama tukang orjen yang tadi. Ora, kakean, enggak usah dah turun aja. Oke, makasih Mbak Welda. Wah, ini putra daerah yang cantik luar biasa nggih. Wah.